Napa bingung-bingung diserang wong gak gelem gawe negara Islam. Jawabe gampil mawon wong gak wajib lho. Gawe yo apik gak gawe yo wis. Loh. Lah Indonesia enake gak gawe mergo apa? Mergo akeh wong macam-macam enek Kristene, enek Katolike, enek Budane, enek Hindune, enek Konghucune, enek macam-macam. Dadi niku jumlahe sebab-sebab berdirinya negara yaitu mempertahankan keragaman kebinekaan niku. Nek Bung Karno paling seneng niki bolak-balik niku mengutip ucapan seorang filosof Perancis Ernest dawuh napa raison d'être, raison d'être d'une nation, alasan berdirinya sebuah bangsa. Lah terus Bung Karno menyelesaikan berdirinya bangsa Indonesia itu karena kebinekaan.